enggak ini kawan gue. Kalau didono, kalau tak pengen. Saatnya karo bojoku. Biar kalau duit sing tak politik bapakmu wis tak ikhlaske. Kanggone kowe gelem lagi kawan aku tak ini duit. Pamer duit maksane aku kepengen kok. Pira? Aku arep gawe duit 200. Lha wong aku sekeso wae kaya aku luwih 200. Aku mbok gawe 200. Kowe kayamu iki luwih 200. Iya, maksamu 200 ki apa? Berarti pindah kok lagi 200. Berarti pindah ki 200. Lah kok liyane? Ya, ayo. Oh, 500. 500. Apa? Duit 500? Ya. Maksamu aku iso golek duit 500. 500 iki batine lombok. Berarti lombok 500. Iya. Maksamu Beratem kok kene kok bodoh iki kok beratem. wis tak aku arep mulih. Pak Boy. Wis kabeh yo. Iki kabeh karo terus time yo. Yo. Terus iki. Kowe mau iki. Kowe kok iki. Duit yo. Ini bang iki mo, ayo to. Kowe iki duit kabeh. Enak ae wong. Duit iki akeh. Lho kowe iki umpama napa duit iki yo? Duit iki 3 juta. Lho kok engko tuku apa ae kena. Lho duit sampeyan akeh kok umpama sampeyan kaya wong kene. Wong kene iku tak duit. Nah, duit iki kabeh tapane. Ya kowe kok nyek wong kene. Lho wong kene kuwi cedhak alas. Lah aku ngerti nek wong kene. Sampeyan duit omong-omong ora gelem. Lah iki wong duit kok piye? Saya bingung kowe. Duit 3 juta kabeh lho. Oke. Kali. Duit juta iki mau. Ora sepi. Oh, ini bang kowe aku rokok. Duit ki apa kanune aku kasuan ada itu tak bae. Duit 3 juta itu. Iya. Iya. Duit 3 juta. Nah, duit 3 juta kabeh. Kok wae duit nah. Ya. Kenapa? Nek bener oke. Aku mau ya mau arep kok pamerin duit ora sudi ya. Apa meneh kok duit semono? Ya kok pamerin duit 1 miliar bae aku pengen cok. Aku ki ora edan duit. Aku wis duwe bojo. Ora ketan lolo aku duwe bojo. Ya. Aku iki wis kadung cinta karo bojoku. Saya kira kok Oke. duit iki mau tak hitung 3 juta. Cuma tak juga nang kene nganti lah. Ya aku potong. Jauh duit ra dhewe ora. Sane wong itu piye? Nek mau duit 3 juta ra gelem patek duit mau. Lakune waktu dine iki sak utuhe kae dadi bodoh. Lah iki apa? Tak boleh iki mek. Well nopo? Aku nglakoni dulu kok. Gelah. Kok gelem kene. Wong golek mangan sak puluhan yo tak rasa pelangit. Duwe bojo sitok. Bojo loro sitok. Saya mau tinggal ngono. Bojo digawa apa? Ora digawa wong, lha kok
Kowe sedek dene. Bojoku didol karo kowe awakmu karo kabeh. Bojoku karo bisa kabeh. Awakku iki ora lara yo mantep. Nek Mas, aku mau ngerti. Yen bojomu digawa wong ora ora. Lah ta ora. Didol. Iya. Didol kok guru karo wong barang-barang aku. Nah, iya. Ngerti dhewe mripatku. Alah penake iki. Mari tadi yo. Aku mau lah boleh yo. Ayo Mas. Bapakku itu begitu. Bapakku. Yo. Iki lho ya gobro tak tahu tak kok. Yo. Lah tenan. Ora kene Pak Bumi daga parak logo. Ayo. Tekan. Aku mau ibadah kaya jane. Oh yo. Yo. Kaya apa lu? Dolanan. Wis perkara dodolan iki ora usah wis. Sing aku kuwi bojomu. Ayo ditututi bojomu. Ora. Aku mau krungu kowe kandhane wong Kediri. Ora dalane. Ora. Lho bocah kene utamu ngidul kae tekan dindi kok. Alah, sombongmu lu kalau ngidul. Alah wis yo aku ngerti. Aku ngerti wong ngene aku ora ngerti jenenge. Terus piye? Kowe bareng karo aku munggah ning Kediri. Aku maksudnya wong ngene lho, mergo aku sing ngerti wonge, ning ora ngerti jenenge. Kok kowe duwe salah siji wong sing dikoro. Aku kan biasa. Wah, gampang. Kowe sing gede, kok yen aku gede, kuwi ora sing go bojo. Nek yen kowe konduse kabeh kok mantuk-mantuk ngene, kuwi sing ora mbok. Iya, iya. Ini piye lah? Yo kabeh-kabeh kuwi pancen selalu dulu ning kowe iki yo kowe. Tekasane ati yo tekasa aku. Bener. Kok ndok gimana?